Assalamualaikum warahmatullahi nahmaduhu nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alaih wa nasyhadu an la ilaha illallah wa la syarika lah wa nasyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Kalau nggak ada nih, mau coba desa. Kalau paringan ya wasiat jam 11 sutar ngoten mawon. Amin. Gampil lagi. Amin. Monggo. Nggih. Ya betul nggih. Ini awal dulu penggerak kabeh kono. Aku ya lak ngene ayo salam iki. Iya. Iso ya iki wae. Oke, pokoknya koncone akeh ngoten mawon nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Inna aradna al-amanata 'ala samawati wal ardi wal jibal wa fa'abau ayyahmilnaha wastaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula liyu'adziballahu al-munafiqina wal munafiqati wal musyrikina wal musyrikat wa yatubu 'alal mu'minina wal mu'minat wa kana Allahu ghafurur rahima. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam inna min dunubi dunuban la yukaffiruha salatun wala siyamun wala hajjun wala umratun wa yukaffiruha al-humumu fi talabin nafaqah atau kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sedanten para sesepuh bini sepuh ingkang kinabekten, sedanten bapak-bapak pengawasan jamaah Ummul Qura ingkang kinurmatan, merupakan atur sumangga kita dherek puji syukur wonten ngarsanipun Allah SWT. Salam sholawat ugi katur dumateng panutan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih monggo ngawiti kita ngaji kanthi waosan umul kitab liridaillahi ta'ala syafaati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah umul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Langsung mawon nggih kula wasaken mungkin nggih penjelasanipun. Min jahlil muridi termasuk saking kebodohane murid iku ayusya yen to ngelekake lan yen to elek apa adabu adab. Imam Allah Ta'ala ana karane sertane Allah Ta'ala. Kal iktiradi kaya dene mlengos utawa bantah alahi ngatasi Allah. Wa ta'ati lan nekane atadbira ing ngatur ma'ahu sertane Allah. Wa tadararu lan rumangsa bahaya bi ahkamihi kelawan hukume Allah limati kang larakake lahu maring man bi nafsihi ing dalem awak dhewe man. Au ghairihi utawa sakliyane man. Wa tasrihu lisanihi lan biasake lesane bisaqwa kelawan wadul ilal khalqi maring makhluk au ma'amas ilal khalqi maring makhluk au ma'amasaihi utawa elek adabe sertane gurune kal itiradi kaya dene bantah alaihim ing atase masyeh wa ada mil qubuli isyaratihim
lan ora anane nampa ingkang dados isyarae para masyayikh bima ing dalem perkara yasiruna kang padha isyarah sapa masyayikh bi kelawan ma alai ngatasi man faqat qalu temen ngendika sapa ulama ukukul ustadina utawi ngangasi maring para guru iku la taubata ora ana tobat iku lahu maring man wa qalu lan ngucap sapa ulama aidon hale maneh man uta sapane iku kala ngendika li ustadihi maring ustate man lima kepiye to jenenge fa innahu maka sak temene qaul iku layak fa innahu maka sak temene kelakuan iku layak lahu ora bakal bejo sapa man wa qala lan ngendika sapa al-Qusyairi Imam Qusyairi man uta sapane iku sahiba ngancani utawa sesandingan syekhon ing guru utawa wong tuwa minasuyuhi saking pira-pira wong tuwa summa itarodo niki maksude wong tuwa sing alim utawa sing nek dados panutan mukti ngoten nggih summa itarodo tumuli mbantah sapa man alai ngatasé syekh bikol bihi ing dalem atine man faqat naqada maka temen batal fakot nakodo maka temen batalake utawa ngleburake sapa man ahda sohbati ing janjine sobah wa wajibat lan wajib oleh tesiman apa taubatu tobat wa in baqiya lan senajan tepet min ahli sul wa in baqiya lan namun tetap min ahli suluki termasuk saking ahli suluk qasidun kang nyejo lam yasil kang maka ora tumeka ila maksudihi marang maksudiman faliya'lam maka becik ngerteni anna mujiba hijabihi sak temene kang majibake aling-alinge man iku itiradu dhamiri qalbihi ya kuwi mbantah ana sak jerone atine man ala ba'di suyuhihi ing atase sebagian gurune man fi ba'di auqatihi ing dalam sebagian wektune man faina suyuha maka satemene guru utawi ustad syekh niku bimanjilati safarai kaya dene cahaya lil muridina kanggone wong kang ngersakake utawa para murid wa imma dinasi lan ana kalane eleke adab kuwi maring sak antarane menungso bil iktirati kelawan melengos alaihi mi'atese nas kama kaya perkara waqa kang terjadi lil Junaid maring Imam Junaid anahu satemene Imam Junaid iku ro'a ningali fakiran ing wong fakir yasalu kang njeluk faqala tumuli ngucap sapa Imam Junaid fi nafsihi ing dalem awak dhewe ne lo amala lamun berbuat sapa fakir hada ing mengkene amalan ing amal yasunu maka bakal ketulungan bihi kelawan amal yasunu maka bakal nulungi sapa fakir bihi kelawan amal nafsahu ing awak dhewe lakana yakti ana apa amal iku ajmalul luwih bagus fasakulat tumuli abot alai ngatasi Imam Junaid apa auraduhu wiridani Imam Junaid fitilka lailati ing dalem mengkono lah bengi Waro'alan ningali Imam Junaid jamaatan ing jamaah tukang nekani lahu maring Imam Junaid bidalikal fakir kelawan mengkono lah wong fakir ala kawan ing atase kelompok wa qalu lan ngucap sapa jamaah lahu maring Imam Junaid kul manganan sira min lahmihi saking daginge wong fakir mau faqat tabat maka temen gibah sapa sira ing fakir pas baha tumulai suwesan sapa Imam Junaid ya tasu hale niti-niti alaihi goleki utawa mriksa alaihi ngatasi fakir hatta wajada sehingga nemu sapa Imam Junaid ing fakir fasal 5 tumuli uluk salam alaihi ngatasi fasal 5 tumuli uluk salam sapa Imam Junaid alaihi ngatasi fakir faqala tumuli ngucap sapa fakir lahu maring Imam Junaid ta'udu balenono ya Abul Qasim ya Abul Qasim faqala tumuli ngucap sapa Qasim alu la ora bakal baleni faqala tumuli ngucap sapa fakir ghafara
nyepuro sapa Allah laka maring sira wa imama nafsi lan ana kalane eleke adab sertane awak dhewe ne kaya taati kaya dene yen to nekani sapa man syahwataha ing kepinginane nafs al mubah apa kang mubah walayan hatulan ora sawe-sawe soman ilama perkara yuqribu kang marekake apa mah ha ing mengkula nafs min maulahu saking pangeran iman fatu akhiru tumili den akhirake apa kubadon siksa anu saking bi ala yu akibat lan yen ora den adab bidhri ing dalem dhiriman bil baria kelawan umume manusa wal asqami lan loro wala fi batini lan ing batin man bi hasbi rahmihi ngoten nggih niki pun paham ya sesuai niku barokah jenengan ngrungokne kitab hikam mengke ya diparingi paham teng Gusti Allah ngoten nggih dadi kepahaman niku teng ati nah sing wacane kadang ya ora paham Pak ngoten niku dadi ngeten nggih agama niku kula tak cerita masalah agama dadi ngeten nggih Gusti Allah SWT niku nate wonten Quran niku ngeten inna aradnal amanata ala samawati wal ardi wal jibal jaman biyen niku inna satemene Gusti Allah niku nate memaparkan utawa maringaken nawaraken amanah ingkang arupi milah utawa din niku dumateng samawat langit. Dadi kowe mbayangke mosok langit kowe iso salat terus kepiye ngono. Wal ard lan Allah SWT nate nawaraken agama niku dhateng bumi. Terus kowe mbayangke bumi iki salat carane kepiye to? Kowe ora usah mbayangke. Poma ditekoni sampeyan iki digawe saka ngono apa? Lemah to, lemah ya bumi to. Nyatane ya iso salat to. Lho rasa mbok pikirke, bumi carane salat kepiye sampeyan niku rasa mikirke. Gusti Allah SWT niku ngerteni tasbihe malaikat, tasbih bumi, tasbih langit, tasbih gunung-gunung niku kabeh niku bertasbih sujud memuji Allah taala dengan caranya masing-masing. Dene sampeyan nih, sampeyan mbayangke, dene pitik kluruk niku neh, pitik jago kluruk. Kowe mbayangke lek yang mesti nek sing ibarate ahli burung ya ahli burung. Wah kae pitik alasan suarane apik, regane. Ha wis ngono to pikiranmu mesti ngono kuwi. Ya, kae kluruke banter nek bangkok kae nek digawe tarung iki sing bayane apa adu jago ya to. Mesti menangan. Ya beta masa jago napa bangkok gedhe kentang kluruke ciki-kirik ngene tetep ora pati yes. Lah, sampeyan gagasane lek ngoten niku, mergane otake yang ada di dalam diri otak awake dhewe niku ndeloki perkara ngoten niku sesuai adate nek pitik ya loro. Engko nek manuk ya manggung ngoceh kan ngoten niku. Padahal niku dipun antang hadis niku sak temene kluruke pitik niku termasuk tasbihe pitik. Dadine tasbih ngoten niku. Mergane pitik kluruk ngopo? Dhek niku ningali malaikat. Jadi mesti nek jago kluruk niku wayahe arek sahur nggih ngoten. Kecuali kowe ra ngingu pitik. Nggih. Niku ajeng sahur. Lah pramila niku tandha nek ajeng sahur niku malaikat niku padha turun teng langit donya, nebar rahmat. Lah ngono kok tinggal ngorok. Iya. Ngoten niku. Dadi ngoten. Semua makhluk niku Gusti Allah SWT titahaken cara peribadatannya masing-masing. Lah khusus bagi manungsa niku sajane sak mbiyen niku ngeten nggih. Ceritane ora kok langsung dibebankan itu tidak. Pertama niku agama niku ditawarkan teng langit, teng bumi, teng gunung. Tapi mereka mengatakan fa'abo ayah milnaha. Mboten kuwasa Gusti, kula mboten kuat nek napa nampa sing jenenge agama niki, aturan main hidup mboten mampu Gusti. Wa hamalah hal insan, ananging menungsa sing cilik mrikil ngeten nggih. Ya niku ya siparate menungsa jane niku lemah. Tidak ada kekuatan sama sekali. Anda dibandingkan sama gunung ya ramput-rampute. Apa maneh dibandingke sama bumi ya ora ramput-rampute, bahkan langit wis kaduang. Tapi sampean yang cilik lemah itu
menerima tawaran tersebut. Wa hamalahal insan. Menungso niku terus gelem nampa amanat agama. Mulane terus Gusti Allah Subhanahu wa taala tuh ngene. Wa kanal insanu dzaluman jahula. Es menungso iki dolim tegeblek sisan ya. Sampeyan terima berat ya mungkin ngono. Ya ora terima protes apa pangeran lho nyet sandare ngono kuwi. Menungso iku dolim terus geblek. Dolim niku napa? Si jenenge dolim niku wat usyak bi ghairi mahalihi. Meletakkan sesuatu ora tidak pada tempatnya. Kowe iki panggonane lemah, ora kuat, tapi menanggung beban yang begitu berat. Dasarane niku bobot karo tengah kintal atau rong kintal, kowe ibaratnya ora kuat ya to. Niku kowe gaya sendi kene tak angkate. Iki petitang-petiting. Kuat mboten? Ndak kuat, ya kur kemakimu tok. Iya dah. Asline kur kemakine tok. Menungso niku ya padha. Dalam sisi mereka itu membawa agama niku ya kur kemakine tok sosok gayane kuat. Padahal kene niku jane ya ora kuat. Pramila menungso niku dingendikane Gusti Allah dolim tur geblek. Geblek sisan. Lah di dalam dolim dan geblek tersebut pasti manusia itu banyak yang namanya salah, ya, salah dan dosa. Iki saniki awake dhewe kita belajar letak salah kita di mana. Lha kowe lek ibaratnya ngeten ta sedina salat ping 5. Wayahe poso ya poso, wayahe zakat ya zakat. Karo tangga teparo ya apik. Kowe rumangsamu bener wae ngono ta. Kowe ngerti salahmu berarti. Lah saniki ngeten nggih, Gusti Allah Subhanahu wa taala Kanjeng Nabi lek ngendi ngeten iki. Ngeten nggih, al insanu mal khata' wa nisyan. Menungso niku panggonane lali lan luput. Nek pas kowe bener iki ketok-ketok lak kaya ora enek salah blas to. Iya ora. Kowe saiki diteko pengajian ngeten iki. Dina iki lah kowe sedina mau. Ya ora maksiat ya ora apa ketok iku lek ya bener ngono to. Bener, Pak? Bener. Makanya pun menungso niku kok dikatakan dia banyak dosanya itu mana dosanya? Wong aku sedina wae ora enek barang sing maksiat ora tak lakoni, dosa ya ora tak lakoni kok jarine menungso niku akeh dosane kene ngendi? Terus Kanjeng Nabi ki ambak niku lak ngeten nggih, ngajaraken dumateng kita niki ngeten. Inilah astagfirullah wa atubu ilaihi kula yaumin aksaru min sab'ina marrah. Saya Kanjeng Nabi ki ambak niku istighfar minta ampun kepada Allah dan tobat kepada Allah setiap hari itu tidak kurang dari 70 kali. Dan nek wong istighfar ping 70 niku kan menandakan bahwasanya merasa dosanya banyak. Iku Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku sedina istighfar ping 70. Kowe ping pira? Sampeyan ping pira? 100 ya. Elok nek ping 100 elok. Ya, ning ketoke ora tau blas. Blas ya. Istighfar ya kok kelingan bar salat ping 3 astagfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illallahul qayyum wa atubu ilaih. Kowe gur melok-melok imame nek imame muni. Nek imame ra muni langsung bablas. Iya ta. Klencing ngeten. Ya kaya cocoke. Nggih. Dhewe niku karang rumangsa ora gawe salah niku nggih. Akhirnya kita tidak beristighfar kepada Allah. Padahal Nabi mengajarkan, kenapa kok Nabi mengajarkan sampai setiap hari kita itu istighfar kudu ping 70 minimal. Mergane awake dhewe akeh salahe, Pak. Lah terus salahku ning ngendi? Lah niki mulane wong ini kadang ngeten nggih. Pramila wong iki kadang ya wong ning gaya. Nalika men sampean entuk musibah, entuk ujian hidup, lah urip kok kaya ngene jane salahku apa genah salahe akeh lho salahku. Oh iya ta. Kita kan sering tanya gitu, jane salahku apa? Saniki kita ngenten, Mbak, nggih, kita oceki kesalahan diri kita. Aku ora ibarate ora menapa niku mboten menguak kesalahane sampean per orang ya aja tersinggung kok nek siji loro niki kenek karemu. Iki maksude kabeh menungso umume nggih ngeten niki ngoten mawon nggih. Pertama nggih, yang namanya agama niku milah. Milah niku napa perjalanan hidup. Ya uripmu aben dina kuwi jenenge agama. Wong sakniki ngeten, ndarani agama niku gur nek salat, terus napa zakat, puasa, haji, umroh, ngoten niku tok to.
Lho niku sing amaliyah mahdoh. Sing gawe rumahdoh niku luwih akeh. Ya kuwi perilaku hidupmu sehari-hari niku sik jenenge ya agama. Mulane nek dikatane kuwi Islam ki apa? Semua aspek hidup saya sudah saya pasrahkan sesuai dengan aturane Gusti Allah niku jenenge Islam. Jadi aja sampean niku ngira bahwasanya sing nyambet gawe nyang Tegal niku orang agama, sing nyang pasar orang agama, sing berarti dadi pegawe orang agama, sing nganggur dudu agama, sing nganggur barang niku termasuk yang agama. Ya cocok ya sing pengangguran tak bela ya. Nggih. Lah ya sampean iki nek ora nganggur ya ini ora teko ning kene, ya ra. Ya sampean dadi wong sibuk ndang, wis ta, dadi wong sibuk pegawe apa sing kudune nglembur nggarap arsip ngoten niku. Iki dina iki bengi iki teko ora? Mesti ngadep komputer ya ra. Ya mulane sampean sing sore niki ya termasuk nganggur ya, nganggur. Oleh nganggur yo, ora nganggur ora teko wis yakin. Dadi nganggur niki termasuk bagian dari agama. Makanya pun ngeten nggih. Dadi agama niku pahami semua aspek kehidupan manusia bendinamu kuwi ya jenenge agama. Nalikanipun diterapne kanthi aturanipun Gusti Allah. Lah saniki kesalahane awake dhewe ya. Ngopo kok Gusti istighfar? Nggih niku wau sampean niku nggawa agama ni asline gak kuat. Wa hamalal insan. Ya manusa niku jan terus nampa amanat agama. Inau kana doluman jaula barang ra kuat tok digawa. Lah berimalah awake dhewe niku nggawa agama niku kesalahe. Siji nggih Pak nggih, tentang masalah saniki aspek hidupmu. Pertama dari waktu. Sampeyan dikaya waktu, umur ya. Umur. Secara umur dan waktu niku Gusti Allah SWT dawuh teng awake dhewe lak ngeten. Kowe nek cilik umur 7 tahun niku kudune latihan salat. Engko nek 10 tahun niku kudu salat. Nek ora salat kudu wajib digebuk. Mben dikonoke ora nyang pakmu. Tokne wae to. Ha ya ngono ki rumangsane ya bener-bener bae. Sawis balik, engko nek balik sampean balik niku tatrapan hukum agama niku mulai berlaku. Nek sampean wis balik niku nek wong lanang niku contone anapa niku ciri khasnya niku nate ihtilam. Ihtilam niku napa? Ngimpi basah, ngimpi metu manine. Ya kasarane kowe bengi ngimpi ketemu widodari ngono lah ya. Wis ngoten terus basah. Niku awal mula bocah lanang niku balik. Nek wong wedok nalikanipun wis head. Ketika sudah balik dan head, ini hukum tatrapan daripada syariat mulai berlaku. Nek ra salat ya dihukumi dosa, nek salat ya dikei pahala. Nek sadurunge balik niku arep salat mempeng ya ora nek pahalane, ora salat ya ora nek dosane. Paham nggih? Lah saniki tiyang niku kadang wong tuwa niku anak gur caption tok. Suwilik ngene kaya to. Iku kon ngaji diduandani sing apik, diterke mangkat nyang masjid, muterke tahiti, yo sregepe ra ukur. Apa meneh engko nek lomba TPQ anake tok juara, sing seneng anake apa wong tuane? Nek buangane ra ukur ya to. Ya, giliran wis mlebu SMP, arep mlebu SMP gara-gara ngaji dadi anak soleh, pendhidhik napa to sinau niku mempeng, iso mlebu sekolah favorit. Nduk tok ngaji wis wae. Ya ora. Le tok ngaji wis wae, ganggu tok napa materi padahal niku pas arek ibaratnya mlebu SMP niku nembe balik. Ketika balik itu tatrapan hukum agama yang asli, hitungan antara pahala dan dosa baru dimulai. Malah wis kon medhot. Nah, balik ora. Ngono jarene wong tua ya bener, ya ora. Bener apa salah kuwi? Salah. Anake ya salah. Niku ketika waktu-waktu kecil pun kita ndak bisa memanfaatkan. Sampean waktu balik ke zaman ben aku yakin sing teko-teko kene iki salate agek wae. Ayo to ya kan niku. Iya. Oh ngerti wae iki wis ngene. Wah. Yes pokoke ya to. Dadi ngoten niku sing putih mbok ireng ketok ya padha wae. Ayo sudah. Jadi kadang kita tuh ingat Allah, sadar niku baru saja.
Mungkin baru setelah umur 40 tahun, 50 tahun. Berarti sing mbok tinggale ya jaman biyen kuwi ya. Awit tatrapan pertama mulai wajib wis pirang tahun. Ngono ya rumangsa bener wae. Bae aku saiki wis tobat to. Iya jaman biyen nyandi ngoten niku. Ngono ya ora rumangsa salah. Ngangon. Angone jek mending ngeslot iki lho, ngeslot ngene ben ya. Sembrek remi nek pojok kono kae. Wis ta. Ya. Sekarang pokoke. Nek pojok kena ya. Secara waktu niku awake dhewe kleru sik, Pak nggih. Secara waktu awake dhewe kleru. Niku wektu nggih. Kita memanfaatkan waktu sesuai karo agama itu ora pas sik. Mulane kudu istighfar ben sing saiki sampean nggih. Dadi ngeten. Iyan tahu, mulane Gusti Allah terus murai ngeten nggih. Dadi Gusti Allah menatane santai. Iyan tahu yukfar lahum maqad salaf. Ya ayyuhalladzina kafaru iyan tahu yukfar lahum maqad salaf. Wong-wong sing padha kafir, nek kowe mandeg saka kufurmu, kuwi sik jaman biyen sepuro. Alhamdulillah. Lah ya sampeyan sing ben remi sembrek ngapusi ya to. Ya nyablek wong apa ngene. Saiki wis salat wis tobat ngene alhamdulillah ben ra tau salat, ra tau poso, ra tau masjid sing wis ya wis nyuwun Gusti Allah nek saiki kowe tobat nglereni perbuatan nang biyen niku diampuni. Iku penak tok bonus. Terus sampeyan nek besok tak sadar nek arep mati wae ngono. Iya nek pas berarti gak sadar, ora gak sadar ya remuk. Niku dari waktu kita salah. Nomor loro, yang selanjutnya dalam sisi berarti Anda sebagai orang tua. Nggih wong tua niku wau. Orang tua hari ini merasa dirinya benar-benar saja. Padahal niku tatrapane agama niku al ummu madrasatul ula. Sing jenenge wong tua niku sebagai madrasah pertama bagi orang tua. Nalikane pun anak umur 7 tahun kudu mbok latih salat. Oh saiki kowe wegah nglatih salat, padu marep nyambut gawe terus mbok serahke napa Ustaz TPQ ya ra? Iya ngono ki to. Apa nate sampean ngajari anake dhewe salat ngono ta? Diajari malah. Diajari. Apa ya kasus nggih. Lah jenenge kebon nusu gudel ya ngono. Lah zamane ngene zaman kwalik, yo mulane mbah biyen niku wis pinter, engko enek masane le sik jenenge kebon niku nusu gudel. Saiki anak iso ngaji, iso salat, sampean sing latihan. Kecuali sing gengsi-gengsi kuwi. Gengsi cah wong tuwek kok ajar karo cah cilik. Wong barang bener kok nganggo gengsi yang pancen yo ora iso tenan kuwi lho. Iya ta? Makanya belajarlah kepada anak-anak Anda. Ketika anak-anak Anda itu ibaratnya sudah sekarang pinter lah, nanti sampean niku diampuni dosa-dosane sampean nalikanipun siji niku sampai memasukkan merasa diri tidak bisa mengajari, terus sampean pasrahkan kepada ustadz-ustadzah untuk mengajari dia dalam sisi bimbingan agama. Niku sampean di sepuro. Nenek sampean 11 wis gak iso anake ditokne wae layangan wis kono. Ya dolanan HP wis kono. Itu nah anjelo sangu mangkat TPQ sangu jajan wae gitu. Nalikane njeluk paketanmu ijik ora le. Wis ngengkeng. Padumu kuwi apa anakmu nyekel HP terus ibarate sibuk karo HP nek ora ganggu kowe ya ta. Wis kacau. Nggih ngoten nggih. Sebagai orang tua kita banyak salahnya. Di masa anak kita harus didik untuk dia sholat. Di umur 10 tahun meninggalkan sholat niku kudune digebuk. Sampai tahu cek ngono. Ora tahu. Ya toh, jarine kasar men anak kok digebuk pe ora sholat. Itu kekerasan dalam rumah tangga, KDR RT. Terus jadine napa? Pelanggaran hak asasi manusia. Menyang sampean yang kak seto disemprit ngono. Iya toh. Repot ini. Lah saniki ngeten nggih, Anda tidak menyiapkan rotan untuk mendidik anak agar sholat. Ora sholat ibarat ora mbok gebuk. Iku jarene kasih sayang, wah anak digebuki jarene kekejaman. Saniki nek diwalik saiki nggih. Sampeyan ora gebuk anak, akhire ora sholat, ora gelem napa tunduk karo dawuh Gusti Allah. Akhire anak niku mengke nek teko tuwek ngasih mati dalam keadaan seperti itu jadinya ahli neraka. Kuwi jane sampean nyorokne anak yang neraka. Kuwi kejam napa mboten?
kejam. Nek sampeyan nyiapke rotan gen anak niku ibarate salat, ketoke ya kejam. Tapi dengan ketoke kejam niku anak sampeyan manut karo Gusti Allah iso sujud, iso belajar akhlak, iso belajar Quran, iso mudeng tatanan hidup. Akhirnya itu kekejaman apa kasih sayang? Oh, anak dadi ahli swarga ngono nek dadi ahli swarga maneh hafid alim tak apa sampean nek kono karek nampa wa waladun sholihun yatulah anak soleh sing napa iso ndongakne wong tuwa mikul dhuwur mendem jero niku ngoten pertama dari rotan digetak sithik nek ora gelem salat makane nek jenenge pendidikan niku kasih sayang ora kudu alus ana apa ibarat tutur kata sing alus tok. Nek jenenge pendidikan niku ya kombinasi, kadang ya nganggo halus, kadang ya nganggo kasar. Aja kasar terus, nek kasar kok anakmu depresi. Ya minggat kasar. Nek halus terus anakmu dadine manja, itu niku ndak berpendidikan. Pun niku dalam sisi orang tua. Terus ane ngeten, lagi kesalahan kita, sampean selaku ibaratnya wong lanang. Sudahkah Anda ini dalam sisi keluarga niku memberi nafkah dengan sempurna? Ya ora ta, ya kersak gawe-gaweanmu ta? Ayo, iya kleru men. Nah, sudahkah kasih sayangi sampean niku karo istri niku luar biasa? Ora kene klirak-klirik. Lah ya karo mandan nek kuwi sih. Seorang istri juga sama, katanya seorang istri jarene ora ana salahe. Saniki ngeten mawon, ketika suami niku pulang dari kerja, praupane wong wedok niku ngayemke napa mangkelke? Sembuh ya. Wis ora tau dandan, ya nganggo daster ikur kuwi wae. Ora tau jungkasan, ya. Ora tau adus pisan seminggu pisan ya Allah, arep nyedak ya, Mak. Males. Lha ngono kok jarene istri sing saleh kae nang ngendi. Dadi niku jarene ya salat jayoan. Tapi karo sing lanang sedal-sedil kon gawe kopi gedhe kono ora iso piye. Ya ngoten nggih. Lah niku ngeten nggih sing lanang ya kleru. Dadi ngeten sampean nafkahi ora pati ya bener, ora pati ya pas ya to, ora pati ya cukup kok njeluk dilayani sempurna. Lah iya padha kleru. Lerune sing wedok ya pisan ngono wong wajibe wong wedok niku kudune nriman nyenengke wong lanang gara-gara nafkahe kurang sempurna wae ngumbak ngambek wis kleru kabeh ngono kleru men meneh ya keluargamu ngono kita iya ora ala yo ngono wae sing kasih sayang mesra nendang pira dejak jarang oke cocoke lah ngono ki ya kesalahan ki terus dalam sisi meneh saniki sisi urip siji manggon wae manggon neneng lemahmu jarene lemahmu to ya lemah-lemahku dhewe kok sak penak-penakku wong iki barang halale sapa sampeyan ora ngerti ya mungkin sampeyan saniki sing manggon niku wis penak omahmu ombo ya to bangunane apik nek mobil wis enak kae ha niku etoke niku ya halal sampean ya salat nang masjid rumangsamu ngono padahal niku sedulurmu bagiane gur poncot nggon perengan kuwi sedulurmu jarene bagiane ya wis ngene iki tung bagi bapak mben ya wis ngene iki tung bagi sembah mben ya wis ngene iki ketoke halal Anda menempati di situ Anda biasa saja, kaya-kaya niku ora nek salahe. Padahal ora ngerti mbahe mbiyen niku tok etuk lemah kuwi sombo dikekne kuwi karang niku ibarate tok nyebehi to. Ya. Golek dukun apa kiai gitu gen ibarate sedulure niku ora bagian nek perlu nyogok lurahe apa bayane gitu. Gen niku ibarat gelem tanda tangan jaman biyen ngoten niku, Pak. Iya tenan ya. Tenan. Sampeyan saiki sing manggone rumah samu halal nengkreng ngono itu. Padahal orang tua kita, mbah kita dulu dapatnya dengan dolim, kita ndak tahu. Lah ngono rumah samu kowe saiki manggon urip ayem tentrem. Ya lemahku ombo, omahku jembar, apik magrong. Kita ndak tahu, mulane akeh istighfar kon istighfar sedina ping 70 niku ngantisipasi barang-barang sing ngoten niku.
Umpama sampean meneh ngene saiki omah barang. Omahmu kuwi mbangun omah rumangsamu ya ora kleru. Lah untuk golek-golek duit dhewe untuk bangun ya sak-sake senenge seleraku dhewe-dhewe. Mbok bangun dhuwur. Nek kene alhamdulillah ora pati nglinglingi kancane. Lah nek nggon aku. Ya to. Omah wis dijeluyel ngentene sangar siji didhuwurke kene kelinglingan ora kok angin. Dhuwurke genti. Engko kurang dhuwur iki merungsa kelingingan. Dhuwurke genti. Yo dadi lomba-lomba meninggikan bangunan niku wis alamate kiamat. Dadi sampean nek pengen ngerti alamate kiamat yang dhuwur kono, Pak. Wong niku wis padha numpuk omah. Ngoten nggih. Wa tatawilu fil bunyan. Dadi ndawake omah. Lah jane ngeten ngeling-lingi angin yang tangga niku men termasuk jane secara hukum fikih niku dosa. Lah apa maneh nek saniki ngeten nggih, angin kebencian niku sampai berembus pada tetangga Anda. Dadi ngeten sampean bangun makrong-makrong sing kono sandinge omah reot. Sing delok ya ora gur ngiler tok. Sampean yang sarake tangga ngasih gur ngiler tok ngeces nyawan aben wayah bangun niku dosa apa ora? Ya kuwi dhuwit-dhuwitmu dhewe jane. Temu golek ya kalah. Ning tanggamu nyawang kowe ngenes saben dina plak-plak nggih. Atine wo yo dhuwite kok ngendi to cah, mosok dhuwit gur karek ngeruk. Kene tok golek ngasih kontang panting ora itu. Itu juga satu kesalahan. Nggih kesalahan sing kowe ora sadar. Ngaten. Oh, sing kesalahan tenan to. Kita ora gitu, jare bener nang ngendi. Mulane kenapa kok Kanjeng Nabi merahasiakan setiap hari itu kita harus istighfar minimal 70 kali. Sing dadi kiai ulama ya padha, rumasamu ora kleru ngono piye ulama kiai. Ya akeh klerune. Gitu, akeh klerune. Saiki ngeten mawon nggih. Ustad niku sijine jek nek daerah nek dhewean ngono kaya ya-ya. Ya tahlilan kono, yasinan kono, manakiban kono sing mimpin. Imam yo kono. Sing dadi takmir yo kono. Wis pokoke kabeh niku borong gitu. Wis ketok yes rumangsane beramal agama. Istiqomah mbiyen pisan. Giliran teko cah anyar. Ya cah anyar ngoten niku, cah anyar cah wingi sore ngoten niku. Ya jane luwih pinter wong mondok kuwi mben ora mondok lho ya. Ya ora. Oh ya guru atel ngono ya guran untuk ngaji ya to ngoten niku. Giliran ada lebih pintar, apakah ki awake dhewe niku nglegono monggo le sampean maju ngono. Ngomong le sampean sakniki sing ngorganisasi masjid. Oh ora. Tetep nggih. Dadi niku wis penyakit awet zaman Bani Israil ya ngono kuwi. Dadi wong Yahudi niku idolane niku Nabi Musa. Kita panduane Taurat. Nalikane teko Nabi Isa niku ya ora trima. Wong junior kok ibarate aku kon kudu melok sing kono. Wong aku iki senior. Pramila zaman iki riyen niku ngeten. Bani Israil niku biasa mateni para nabi. Seketika nabi itu muncul setelah zamannya Musa. Maka banyak yang dibunuh. Karena apa? Dia dianggap merubah daripada ajaran terdahulu. Ngaten nggih. Dadi keyakinane nek ngubah ajaran Taurat kuwi dosa. Nek dosa itu pateni. Milane pun dari Nabi Yahya, Nabi Zakaria sampai Nabi Isa itu mengalami percobaan pembunuhan. Enten sing kasil, enten sing gagal. Lah terus keri-keri Nabi Isa wong ki kudune kaya Nabi Isa, nek sampean dadi kiai kaya Nabi Isa. Nabi Isa piye? Wa inni mubasyiron wa iqala Isa bin Maryam ya bani Israila ini Rasulullah ilaikum. Musaddiqal lima baina yadaya minat Taurat. Nabi Isa niku keren, Pak. Hukum sing jaman biyen iku jek digunakne. Taurat sing dadi cekelane Nabi Musa. Nggih. Wa mubasyiran bi rasuli yati min badismuhu Ahmad. Aku ngeki kabar gembira sampeyan kabeh karo nabi sing ku teka sak badaku ya kuwi Muhammad. Nek kae teka melu jos. Takdim karo sing mbiyen. Teka sing junior niku ya niku engko nek teka sing dijanjikan kowe melu. Dadi kiai ngono kuwi. Keren ya. Dadi takdim karo guru-gurune mbiyen. Ning nek enek cah sing ibarate teko keri niku luwih senior, luwih hebat, luwih ilmune. Wis kowe saiki melu kae, ajaran kae wis sempurna, aku tak trima sakniki dadi penasehat. Wani sampak ngono.
Eman wis kadung mapan kedudukan lho kapan lagi gitu. Wis ngoten niku tergeser sithik we. Yo njeluk perpanjangan gitu. Lah iya saiki dadi napa RW we arep dilengserke njeluk perpanjangan. Repot ngoten niku nggih. Padahal hormati ya sepiro. Dadi takmir ya ngono arep dilengseri ganti sing anyar njeluk perpanjangan. Dadi yo ngono yo. Aku ra nyindir ya ketok yo. Eta pas. Yo jan sing ngaji kula malah kula ngaji niku rada kejem yo. Jane guyone rada kejem yo. Ngoten iya wis ben. Mulane tapi ngeten iki tasawuf nggih ngoten niku. Dadi memang tasawuf itu perilaku untuk mengolah daripada hati kita. Gen kita niku nyadar diri nglegono, wah jebule aku ngene iki salah to. Wong ketoke niku bener-bener saja kok jebule salah. Mulane itu aku mau menguak. Ngopo kok Kanjeng Nabi niku ngajarke awake dhewe sedina istighfar ngono ping semono kae. Jebule salah ya awake dhewe pancen akeh tenan yang diri kita tidak sadar. Paham nggih? Ha niku. Wis malah dadi kiai niku wis repot, akeh klerune. Lah cek ora saiki kiyaine ngeten nggih, wong dhewe niku ndek murid ngoten. Ndek murid kok 100 wae pira ngoten niku. Enek cah anyar niku murite luwih akeh. Wanjike ngoten niku. Panas ora? Murup. Gembrubuk ya. Gembrubuk yo Itu hati manusia. Ya tetap kayak klerune meleh. Akhirnya kasak kusuk, provokatif dan lain sebagainya. Mau ngecah wingi sore ngajine teko apa ngene. Makanya banyak hari ini Pak nggih. Orang itu ketika gak ngaji tasawuf niku ngeten. Ketika dia membela dengan mengatasnamakan agama pun nalikanipun ada pesaingnya atau yang berpotensi untuk menjatuhkan dia niku kemeropoke bio iya to gua atus dalil Al-Qur'an wis pokoke nek ora melu aku laisa minna wis yo ya ngoten iki niku pun mulane sampean ngati-ati jadi banyak hari ini kan iku pergerakan niku sing asline niku golek jamaah Quran. Ya kurgen akeh. Niku nek akeh ketok lep ngoten niku. Ora ngejak sujud sing tenanan maring Gusti Allah. Tapi sampean awake dhewe ngono ki ya keben ngene tokno wae. Sebenarnya sampean ra melok. Melok iki fenomena agama ngoten niku. Makanya dalam setiap kesolehan itu pasti membawa prahara. Jangan anggap kesolehan itu terus efeknya pasti baik terus tidak. Nggih, tetap ada buruknya. Tak ceritake ngeten nggih, dari dinasti awal. Niku karena sistem ibaratnya ketidakterimaannya atas ibaratnya kubu antar kubu niku. Pertama pergolakan niku kedadean. Di eranipun Ali kalih Muawiyah. Terus abadane niku enten niku dinasti Timur Land. Niku enten Afrika mriko. Jadi model ini ngeten, sebagaimana hanya ada satu Tuhan di langit juga harus hanya ada satu penguasa di bumi. Akhirnya niku sing ora cocok karo dheke, karang dheke niku wong ibaratnya alim, dadi raja sisan, liyane buante kabeh. Nek ra melok aku bante. Niku ya Islam. Tapi Gusti Allah Subhanahu wa taala gulung. Makane niku efeknya wong niku wis kadung apik wis duwe gelar, niku bahaya. Wong niku sanggar wis gelar, sudah punya nama, sudah punya titel, mesti niku kalah. Lah niku menimpa bukan hanya per orang, sampai niku wilayah. Wilayah jadi dinasti Timur Land niku ngaten, dinasti Seljuk ya ngono, Tartar ya ngono, Baghdad ya ngono. Kisah-kisah niku padha. Wong gara-gara wis rumangsa saleh banget niku merasa jumawa nek dhek niku paling cedhak maring Gusti Allah. Sehingga liyane niku dilibas kaya dene Bani Israil ya ngono. Indonesia ya pernah kedadean sing jenenge Aceh. Aceh niku gelare napa? Serambi Mekah. Aceh ibarate gelare niku wis Serambi Mekah ya to kaya ibarate sampling Islam Indonesia. Akhire nek ngono berbuat semena-mena. Ya to gara-gara saleh ngono wong niku efeke nek ngerti stip malah sak penake. Ya to, lah nek salah wong aku duwe setip ya ngene to. Kena tak busak ngoten niku. Lah padha Serambi Mekah gelare wis apik mesti Gusti Allah lak nyepuro wong kene iki Islam wis jas akhire maksiat-maksiat ya wis bebas. Yang Gusti Allah digulung ora? Digulung kayak tsunami lak bledok ya
rampung. Nah niku sing peringatan saking Gusti Allah. Jadi kesalahan kita itu banyak. Entah dalam sisi usaha ya padha. Sampeyan niku usaha ketoke halal. Halal sampeyan dodolan ya halal, warung ya halal, pertanian ya halal. Nah niki ngeten nggih. Salahe wong dodolan niku ngeten. Sampeyan dodol bakso anyaran. Sing dhisik sandingmu ya dodol bakso. Gara-gara nek sampean nggone sampean rame. Sing dhisik malih sepi. Mergane kowe temu glindingan gedhi. Akhirnya menarik nyanggonamu kabeh. Kuwi urung sing salah nganggo perklenikan barang gitu. Ya ora gen tuwarik rene ketoke nyawang nggone liyane kaya tutup wae ngoten niku ya. Ngono ya enek jaman saiki ya jek enek ngoten niku. Ibadah. Wis innalillah ngoten iki. Lha niku sing ibarate sampean niku rasa nganggo ngono wae niku nggih. Niku salah nggih. Mergane napa gara-gara nek sampean niku liyane termahju. Ngoten enten masjid sampean ya padha wae nek gara-gara sampean niku biasane ngisi pengajian gitu. Sampean ngisi pengajian niku laris ngoten niku nggih. Niku sampean niku laris dadi kiai, dikon kono kene nek kuwatir iku jobe kiai liya aja mbok nggoni. Mergane napa mengko nek mengalahkan pamori mudeng ya. Niku ya dosa. Ya padha wae sampean dodolan ya kuwi sampean rame. Oh lha iki lak halal to Mas ngoten. Iya halal ning sedulurmu dadi ire. Nah niku ya padha wae dosa lan kowe istighfar. Arep kok halal tetep enek salah. Mulane ngendikane ikan ngeten, al insanu mahasinuhu masawiyah. Menungso kuwi apike wae elek. Apa meneh elek? Mulane lah terus piye ya wis istighfar astagfirullahaladzim. Iku nek dodolan bakso ya namu rame ngono es entek ya ndang tutup ngono rasa dijoki neh. Gen giliran tanggane gen pun Pak niki kula pun targete pun terpenuhi jenengan tumbase mriko mawon kula langsung tutup. Iso ya ngono. Gawe neh lah. Yo. Jarene latihan kaya sahabat radhiyallahu anhum ya sahabat iki ngono kuwi jaman biyen sahabat niku nek dodolan niku rame terus barang niku kok ndelok kancane niku sepi niku pun Pak mboten satu mbah mriki mawon kula pun niki pun cukup terus kukutan mulih tumbakan mriki mawon enek kak ngono kuwi ora enek mereka kancane pagri ya wis kacau wis. Jadi salah kita itu banyak Pak nggih. Jadi semua fenomena hidup, mulane al-insanu malqaqo wanisan niku pancen bener. Menungso ni panggonane lali lan luput. Lah terus sarane kepiye? Ya wis kowe istighfar sing oke. Lah nek istighfare sampean niku oke engko ya insyaallah disepuro. Tapi enten melih. Sampeyan niku nek dosane rada kokean. Niku ngeten Kanjeng Nabi ngendika ngeten nggih. Inna minad dunubi dunuban. Sak temene termasuk saking dosa ana dosa. La yukafiruha saumun. La yukafiruha salatun wala saumun wala hajun wala umratun. Dadi enek dosa. Sak temene saking dosa niku ana dosa sing ora iso disepuro kanggo salatmu. Salatmu iki ora iso nyepuro lho, Pak. Posomu ya ora iso nyepuro, hajimu ya ora iso nyepuro, terus umrohmu ya ora iso nyepuro. Mulane rasah biaya sing wis haji umroh ya kene ndonga ning Multajam ndonga aku saka Arab ya to dosa aku kabeh sepuro akhire ning omah ra salat ngongkang sak ropel. Lha jarene salate ning anu ngarepe Ka'bah niku padha salat ping 1000 to 10.000 to jarene. Lah akhire teko omah malah blas ra salat. Lah wis tak ropel ning kono. Kuwaco ngoten iki. Enten ya ngono kuwi. Ini wong ora teko gitu. Yes. Enten model-model ngoten iki ya ana wae. Jadi ada dosa yang diri kita lakukan setiap hari yang mana dengan puasa, dengan sholat, dengan haji dan umroh kita tidak bisa mengampuni. Lah niki dosa-dosa apa, Pak? Kesalahan yang kita lakukan setiap hari kita tidak sadar. Padahal seolah-olah niku benar. Niku salatmu ya rasa nyepuro. Zakatmu ya rasa nyepuro, posomu
gak iso nyepuro, hajimu gak iso nyepuro. Mergane apa berhubungan dengan perilaku sosial dan bermasyarakat. Lah iku mbok lakoni ben dina. Ketoke bener. Tapi gini ku wau ada sisi kedoliman terhadap orang lain. Niku ya salah. Lah terus sing iso nyepuro apa? Wa yukafiruha alhumumu fi talabin nafaqah. Sing iso nyepuro ya kuwi sampean susah rekoso tok golek nafkah. Dadi ngeten seumpama sampean niku ya sampean duwe wong tuwa, ya duwe anak, ya duwe bojo. Sampean sayang anak karo sayang bojo mesti kurang sayangmu karo wong tuwa. Iya ta? Nggih, tetep niku menungso kon ideal gak iso, Pak. Sampeyan niku sayang karo wong tuwa tetep kurang sayangmu karo anak karo bojo. Lah terus kepiye? Ya wis niku ya kleru Pak, salah meneh. Itu dosa di hadapan Allah, itu satu dosa. Lah terus kowe salat ta bendina jane ya ning ngono kuwi gak iso nyepuro kesalahan-kesalahan yang seperti itu. Mergane mbok lakoni bendina. Lah awake dhewe arek ideal arek ibarate 50-50 ya gak iso. Iso ora Tejan? Lah terus sing ibarat iso nyepuro apa? Sampeyan golek nafkah. Niku sing nyepuro. Golek nafkah angel. Golek nafkah angel mulane sampeyan alhamdulillah. Nek golek nafkah rada angel alhamdulillah. Iso gak ngono to. Moh yo tetep moh wis bola-bali angel kok. Lah niki ibarate ora takon alhamdulillah pancen sampean tok golek sangel iki lho. Dadi ora usah dikon sangel dhewe. Dadi ora usah disyukur alhamdulillah ya pancen ngono kuwi. Tapi beruntunglah sampean-sampean golek nafkah angel itu adalah satu bentuk ampunan dari Allah yang tidak bisa diampuni dengan salat dan puasa, haji dan umrah sampeyan. Ya kuwi apa? Sampeyan ora iso sempurna tok golek, ngono wae jek mbok bagi antarane bojo, anak karo wong tuwa. Ngono ya jek kurang. Astagfirullahaladzim. Kurang apa? Ya kadang kan pakmu mbokmu ya ora nrimo to. Oh malah sampeyan iki ngopeni wong tuwane sing wis jompo ngoten niku. Wis mopo ya. Mriki jompo apa mopo? Jompo. Niku sampeyan mbok gekke sego napa niku? Sego lemes, sego kok lemes ora. Ngene. Mbok geke kasar, arep nyiksa aku apa piye. Lah ya to. Ngoten niku. Jarane apa wis madang jarene urung madang. Wis sampean salah teng mriku. Dari berarti mbok papah nyang WC, nyekel kok kasare. Lah iya ora. Apa ngene sing ngemempesi dan lain sebagainya ngoten niku. Kasare ora meneh sing ngoten niku. Ya. Padahal niku sampean yo nglakoni ngoten niku wis masyaallah. Ya didulang lepeh, didulang dilepeh ya Allah jeneng ngoten niku ngebrok dan lain sebagainya. Sampean jek disalahke wae. Ya nasibe pancen cedhak kan disalahke. Nek sik adoh disalahi ora? Ora sing adoh ngono jek disobyo-sobyo. Oh, sangger dulure teko, tanggane teko anakku kae lho Kang. Sing enek irian kae dadi tentara. Sing enek Jakarta dadi insinyur utawa mbanggake ra ukur ya ta. Ah sing enek omah ki ra dadi apa? Padahal sing dulang bendina ya dheke. Wis ra nek ketoke. Ora nek ketoke babar blas. Ngono kuwi ya nelongso kowe. Ya kleru wae wis sampean kudu nyambut gawe kudu ngopeni. Mulane wong ngopeni wong tuwa niku nyambut gawe ya ora iso maksimal. Mesti sing umpama sampean niku sing kerja, sing wong wedok njaga ning omah. Wong wedok metu kerja sampean jaga ning omah. Arep maksimal kok endi? Lah nek ora tanggungan wong loro iso mangkat kerja kabeh. Ha iya gitu. Nggih. Sampean ngono ibarat ijik bagi waktu. Sing siji ning omah, siji nyambut gawe, etuke lah ya gur separuh. Terus kadang ijik was-was sisan, kok anakmu ya pirang-pirang sih sisan. Tambah nyoro gitu. Ora iso sempurna, Pak. Ora iso sempurna, mulane disolah-salahne ya kita salah, pancen salah ngakoni salah. Makanya kesalahan itu tidak bisa diampuni dengan sholat puasa. Sing iso nyepuro ya apa kuwi temu golek wangel puntang-panting niku lho. Lah niku Gusti Allah Subhanahu wa taala tolabul halal wangel sisan ngopeni wong tuwa, ngopeni anak. Lho niku tuk ngrekoso niku dadi ampunane Gusti Allah. Jos. Senajan abene
Napa iku? Waidu karo wong tuwek. Ya wis pokoke terima-terima. Aja mbok sedake lho ya. Lah Pak umur mengarep piro? Paling atimu sosok ngono ya, mati to yo. Astagfirullah. Ayo yo. Nek ya enek pas sing menyesal ngoten niku. Wah terus ibarat cerita karo tangga lah yuyu. Kang wah aku ki ngopeni bapak kae lho. Jane iki gajiku entek. Itu sapi ku ngasih entek. Lah wong ki ngopeni wong tuwa kok ibarate saiki ngeten mawon le. Sampeyan umpama kasarane ya, sapine telu entek. Entek telu. Lah wong lara wong tuwek niku wong larane nemen lha paling 3 tahun to. 3 tahun ndak dut to isen. Lah ya umpama kruse 3 tahun sampean entek sapi telu regane pira? Ya, pira? 50 juta. 50 juta ya 50 juta. 50 juta nih sampean entek 50 juta. Ngoten niku sampean nyimpen poin ora? Omah induk regane pira? Yo, jangan, ya toh. Sampeyan biasane lak ngono to sing ngopeni lak omah induk to? Nggih apa nggih? Iya, engko sing ora ngopeni ya pinggir-pinggiran kono. Iku regane 250 juta kok mau didol jadi piro? 200. Ngono kok jarene wah bondoku entek tak ngopeni bapak sembok wis yo. Wong nyimpen poin omah induk regane wis semono, liyane gur dikeki poncotan ngene kok. Ya, kacau niku. Ya amar karo lawa sih Dewa. Oh ya wis. Nggih, niku salah juga. Pramila wis lah. Tapi kesalahan kita niku sik penting kita di dalam ring kebaikan. Jadi nek sampeyan niku ya ketok ke salah ya Pak ngopeni wong tua ya ke salah, ngopeni anak ya ke salah sampeyan gula pentah masyarakat, jamaah masjid ngeten iki tetep enek salahe. Ndak mungkin kita benar terus tidak bisa. Tapi dalam ring kebaikan ketika hal tersebut masih bertautan dengan agama, walaupun tidak bisa sempurna, lah kesalahan muniku wae sing gendikane Gusti Allah, fa ulaika yubadilullah sayyiatihim hasanat. Kuwi kesalahan sing besok diganti kanthi kebaikan. Dong nggih. Ya. Pun jane ngeten nggih. Tak wocok iki. Jam piro? Wali 15 sedilit ngas nggih. Min jahlil muridi ayasi al-adab. Mulane ngeten nggih, adab awake dhewe niku termasuk kebodohan seorang murid. Dadi sampean niku murid kabeh. Murid niku wong sing ngersake apik niku jenenge murid. So sampean pahame murid nek wong ngaji utawa wong sekolah ngono to. Lah ya wong sekolah sik diarep-arep napa nih? Kebaikan. Wong nyantri sing diarep-arep ya kebaikan. Sampai nenek kene nek mengharap kebaikan di dalam hidup kalau mengharapkan kebaikan ya namanya muridil khair au muridillah. Ngarepne kebaikan utawa ngarepne Gusti Allah. Jadi termasuk bodone murid. Kuwi ayusi al adab nek dhek niku adabe elek. Fatu akhirul ukubata anhu, tapi dhek niku ora dikei ujian langsung. Dadi wis ada pelek ora langsung ditegur oleh Allah niku termasuk kebodohan. Bodohmu iku ora ngerti to rumasamu kowe ibaratnya kadang menungso lak ngeten to. Akhlak niku ora pas, ora bener melane niku kadang ya ora pati pas tenanan. Ya elek akhlake karo Gusti Allah kok karo gurune apa karo menungso utawa karo awake dhewe. Dadi nek mengke elek adab niku enek papat. Termasuk ngene niku wau kesalahanmu ku enek papat niku wau. Salah karo Gusti